karo Mik kaya iki lho, Meme matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo Mik. Kowe iso matur kali Mik. Lah lek nek Mik terus suaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Oke, nyuwun pambiantune ya Mas Puji mau pinjen melu wongon dalu menika. Tembane napa nduk niku wau? Karangkates. Karangkates. Oke. Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibancurni kaya piye? Digrengseni mawon. Ngoten, wis siap. Gamelan nyel. Musik dia. Ya. Nganggo balungan. Pemusike kula aturi ngerokok ngantos klepeken nggih. Aku wis muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa ya. Iya. Dek anyel karo aku dek. Ya Karangkates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Joget lho Cak. Lho, aku kudu Minggu